Enggak. Ora apa-apa, ngadeg engko, ngadeg engko. Wo iya. Jane kurang mancing ngadeg yo. Iya. Nyari sa. Ngro. Beca ta nduk betane. Nang nek ning rendah ngisor, ya nada ngisor. Iki tekan terus iso awet suwe. Yo, aku nek nang ngisor ki apa jenenge ora awet suwe. Apa nih sing awet suwe iki Mas? Maksude kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene. Ciri-cirine piye? 4 hal ku apa Nil? Satu besar. Hah? Besar. Oh, sedang nek kuwi besar. Yang kedua panjang. Besar, panjang, yang ketiga gede to, wong. Keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardime sing ngendi kok, heh? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho, kan penyenyan labuh lho. Iki ngandange kampus kok. Kuwi 4 hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Jenenge sapa, Kang? Nini karo Nunu. Kembaran sapa Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Di sekolah nang kene kancaku mbiyen. Nek Nini kan facial, facial perawatan. Putih kok. Nini iki putih kok. Nunu e? Ireng. Ora tau perawat. Sik Nunu ora perawatan. Wong iki. Ora Nini iki rambuté. Nek wong e rambuté nek Nini. Nini iki rambuté di rebonding semir abang kae. Lurus e. Lurus, rambuté lurus kae. Nini kuwi. Nek Nunu e rambuté kriting kok Nunu iki. Nunu iki rambuté kriting. Kene iki pas wisuda kan boncengan karep ayo boncengan pas wisuda ngono boncengan. Pak monton ini Nunu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi go jeglongan kono kuwi ra aku gesik. Ngibon ni Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak playune kae. Playune Nini iki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nunu licet. Pana marakono samirono lan marayan panjaba ya wisian maguling ngandi mak eklatalah rada sedes Gus satra pek tanpa cacat jamu ngerti jenengmu malah cakilan ya menyesuaikan sapa sing teko po ora kok njur padake buta cakil ngono kuwi to jeng ora ya meng gucek ya lu sing dalu Kakang Mas Bratasena Bratasena piye lu jendalu yu tangi iya lu jendalu ini kok injan-injan kan ini mbak Radarana tapi blocking ini kok Broto Seno lho orang-orang ini yang ini lho ini lho pasangan ro pasangan oh iya ini ini oh iya ngono tuworo tuwono sing muni ho oh oh lho siapa yang gak tahu bahwa Yu Sotil dengan Mas Rudeng itu wis pasangan gitu pak. Nggih. Ya iya kita emang udah janji sehidup semati. Nah iya. Sehidup bareng-bareng ini ora ketok. Tapi pen dhisik dhewe dhewe. Kuwi ki kalian ki viral lho sebagai pasangan kere sejati ki wah kondang tekan ngendi-ngendi lho nengo. Ayo do niru kita. Oh, atase wong ming baku langkringan ora. Dodolane ming apa to? Gembus. Gembus. Sokan. Dodolane apa? Gembus. Gembus goreng. Oh aja nyepeleke gembus kowe. Oh Anda. Kok mboten nyepeleke gembus piro Pak? Kowe gembus ki idola para bapak-bapak nek nang angkringan. Eh ngono. Gembus niku. Gembus. Oh kandhane ya. Mangsane. Ngono lho, ning kan tetep lho chemistry. Chemistry harus dapat. Betul. Kok dasare nek srondeng ki judune ya sotril. Nah, sing dienggo menganukan iki sotel srondeng. Kok menganukan iki? Menganukan pripun? Apa jenenge nek wong goreng anu srondengan mesti nggo sotel. Nah, nggih. Mulai malih. Wah, yo mulai malih kuwi ya. Pokoke nggih, wah elok. Awor sedulur-sedulur. Nggih. Kae weh sik ngedram. Heeh. Wi, kuwi sedulur lanang. Wo. Sopo Om? Teler po piye? Kakak ora teler kae, pancen ngono kae, ekspres. Sopo Om kae? Kae kakakku. Kakak. Iya, namanya Kakak Rus. Kakak Rusbandi.
Kakak Rosbandi punya pengalaman tersendiri sama kakak. Wah, hobine luar biasa. Apa? Tiba. Hah? Hobi kok tiba? Apa tiba? Hobine tiba. Apa? Dadi telung sasi pisan kudu dlungup saka montor. Wah. Angger petuk aku ora tau utuh kok mesti banyak, Den. Tur mung suwe siji. Pripun? Meng gesek. Kok gesek? Lha tiba iki mesti kepleset gesek, Den. Mergo gesek. Mergo kepleset gesek mesti tiba. Mesti tiba. Beda kalau nek sik ngempul. Ngempul. Sik ngempul niku senior kula. Kok ya ketua. Iki berwo ketua aku lho, senior kula. Apa le? Heeh. Sik Pak Ipung. Pak sapa? Pak Ipung. Pak Ipung. Heeh. Kayak saya ngajari aku main wani neng dur panggung yang penjenengane. Sok neng sawah po kali. Kok iso? Kok kaya nempel pacet neng kene iki. Kayak tutu pacet. Kumis. Udu. Apa? Apa? Ayat untu kayak. Udu kan. Apa Nel? Ayat untu. Ayat untu iya neng isar Nel. Ayat untu kok muda. Komplit sih demung gua kae. Demung. Pengarepe sih demung kae. Kayak adik kelasku. Oh, elok eh jan kosong kok elok kabeh-kabeh kok kenal e, Mas. Kae adik kelasku jenenge Sandiyo. Kae nomor 3, nomor 1 ki Sandirono, Sandirine terus Sandiyo. Sing loro dadi dagelan, sing siji dadi pendemung. Nggih, Sandiyo. Kae adine Sandirono, Sandirine. Baik, bagi rame. Kae sing diadi meneh siji minggat. Sopo? Sandi Kere. Lunga. Sandi Kere. Nek sik kendangane ku cethos dulur kula. Mas Bronjong Sugeng Dalu. Menika nggih seduluripun Bapak Rektor. Rektor. Oh, Pak Rektore iku Pak Rektor. Lho, tepang kali Pak Rektor. Pak Par Pak Rektor. Kenal Pak Rektor iki. Sinten? Langganan nangkringan ya Pak Yombi. Pak Pardimen. Prof. Iki kancaku sak leting ya. Oh, anu rektore UST niku berarti Pardimen JY Negeri. Beda. Kae Pardiman. Kae bosku karo bose Sandyo mbiyen. Oh, Pardiman. Pardiman. Saiki Prof. Prof. Oh. Profesor. Profesor Pardimen. Pardimen. Iki dia Profesor Pardimen kok. Saiki sapa iki, Mang? Mas Bronjong Pardiyono. Oh, sedulure Profesor Pardimen. Nek iki provokator ya ben. Prof Pardimen. Prof Pardimen iki biyen sak kelas karo aku. Lah, pranane boten ono lho piyane. Biyen SMA sak kelas karo aku. Kaya kowe iki kelas 1 sak kelas. Kelas 1. Yo Prof iki munggah kelas 2. Aku sih kelas 1. Jenengan sih kelas 1. Sih 1. Prof Pardimen. Munggah kelas 3. Kelas 3 munggah. Aku ya sih kelas 1. Kelas 1. Prof Pardimen. Prof lulus kuliah. Lulus kuliah. Kowe munggah. Aku ditokke. Ayo. Kok iso ditokke lah. Kan kok jane iki ngono kok. Oh, aku biyen iki aku sekolah nang taman siswa biyen. Oh, kowe kok sekolahne taman siswa. Wis nyepeleke taman siswa ngerti aku yo. Biyen iki anggere upacara aku kudu nyanyikan lagu wajib. Mars. Taman siswa. Apa kuwi? Taman siswa perguruanku. Weh. Hiduplahmu semerdekanya. Weh. Taman siswa jantung hatiku. Pinter ya. Dari barat sampai ke timur, pulau-pulau Indonesia. Waduh. Nama kamu sangatlah masyhur. Heeh. Dilingkungi merah dan putih kuwi kudu dinyanyekke. Kae sing kene yo apik banget pinter kene. Nganggo tutuk saron sisan kae. Kok saking bungae. Oh biyen aku taman siswa yo. Wes, petang sasi aku nang taman siswa. Lho, yo ora normal iki wong sekolah yo telung. Aku ra sing normal, aku ra normal kok. Tak sasi aku ditokke. Ngopo regane men ngombe wedange gurune lho ditokke. Ayo kowe ya kurang ajar kok. Lah kuwi saking irone paling ora kan bangga kenal karo Profesor Pardimen. Aku nek nang kene jane ora sombong yo wani. Aku nek ro Pak Pardimen ki wah dua kekuatan apa emosional yang tinggi ya dhewe iki ikatan emosional yang tinggi. Lho kok iso Wulo sanggar ketemu aku ki hawane emosi terus sok Profesor Bali. Mergane duwe emosional sing tinggi. Oh, emosi nek karo aku sih strah. Strah opo? Strah nak sanes. Ra ono strah yo nak sanak. Nak sanak. Lah iku nek ono strah iki ra ono strah dadi nak sanes. Kuwi sik ngedram sik. Wah. Aku sih duwe sedulur lanang meneh ning pengrawit kene. Om. Sopo? Uwi. Sopo jenenge? Sebunang penerus ki. Sopo? Kuwi. Oh, Wicopete ya Pasar Piungan. Kowe kira watan yo, Mas.
Ah, copet toh. Kuwi copet e pasar. Wis wedine ora polisi apa-apa ora wedi. Wedine kae napa? Pol PP ora wedi. Polisi sarse ora wedi, tentara ora wedi. Peloke. Tentara. Wah, ora wedi. Reserse. Wah, ora wedi. Polisi. Ora wedi. Wedine kae napa? Karo bojone. Gak wis ndek bojo ta apa kaya cah cilik. Wah, anake loro. Ning kuru kabeh. Mesake anake. Aku anggar dolane nggone sing bundang perus kuwi. Heeh. Ya ampun. Anakmu ki mbok pakani pora to aku. Lah apa? Anakku ya kuru-kuru kok. Anakmu ya kuru-kuru. Kuru nek awak dhewe ya anake iki ya tak jar prihatin, tak jari prihatin. Lho nek jenengan prihatin. Nek niku memprihatinkan. Neng seneng banget iki bengi iki. Seneng iki. Acara ono apa to Ayu Cange? Acara dalam rangka menika Dies Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh. Dies Natalis yang ke-67. Yo. Duh, seneng banget. Acara Dies Natalis ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun. Nek iso ki yo ora ming per tahun ngene iki yo, Pak. Selain Dies Natalis apa ya sih? Nek iso seminggu pisan ngono seminggu nah, pisan. Acara-acara. Loh, tapi seminggu pisan ki danane sapa? Lho, seminggu pisan ki iso. Nggo ragati ki iso ning ku kampuse pindah ning tengah dalan kono kae. Kok iso pindah ning tengah dalan? Kok didol nggo ragat. Mboten niki. Tapi luar biasa. Salah satu universitas yang ada di Yogyakarta bisa mengundang Mas Yusuf Ansor. Oh. Mana tepuk tangannya? Karena ini kan kita tahu semuanya nggih. Bahwa Mas Yusuf itu jadwalnya sangat padat. Wah. Loh, ning Desember kebak nggih, Mas? Kebak? Jare sinten? Aku ki ngewangi kowe kok. Oh iya, nggih kebak. Ah, kebak. Kowe calo, berarti kowe calo berarti. Calo. Mergane lek kebak niku ngene Mas Yusuf lagi banjir. Oh ngece iki. Ngece iki ora kira. Berarti iki nek UST iki ulang tahun yang ke-67. Berarti iki zodiake pas Scorpio iki. Scorpio. Lah yo iki November. Oh. November berarti iki logone kala jengking. Wah tenan lho. Oh ampun bahan-bahan kala jengking iki ora bahan-bahan logone lho. Iki ana-ana artine ndan. Lho, kala jengking iki lek sifat kandele duwe apa jenenge? Sapit. Entup. Sapit entup. Heeh ta. Entup. Yes. Wis tau dientup apa kowe? Iya duruk ya aja amit-amit kok entup kala jengking. Nek urung dientup kala jengking yo tak entup. Awak iki kala jengking. Entupke kala jengking maksude. Oh, yo entup. Tak entupke kala jengking. Oh, ha. Kuwi iki mertandake yen UST kuwi, kuwi iki yo duwe cara dene aji-aji nggo membentuk kabeh mahasiswane nang kene ben duwe sifat kandul men dadi berguna kanggo masyarakat. Kula sesuk anakku ya arep tak sekolah neng kene, tak kuliah neng UST kok. Wong anakmu iki SMP kok. Lho, cita-cita. Cita-cita iki ora kena. Cita-cita iki ora apa-apa nggih cita-cita iki. Cita-cita iki ora apa-apa. Cita-cita iki kaya aku sing realistis saiki ngono lho. Aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku. Apa nek niate golek jodoh aku. Ben unggul saka UST iki ra bae-bae lho. Weluh kok. Endes. Apa? Kok kowe golek jodoh iki piye maksudmu? Lah mbok menawa lah aku nek ngetoke kowe derajat pangkatku ra munggah blas e. Kowe ra ngerti aku sapa? Wah iki wis. Lho. Ana ana sing luwe HP aku ra apa-apa kok ngijolke kowe? Lho. Kowe ngijolke aku kudu nek mikir sik. Mikir aku. Kowe kudu ngerti sik latar belakangku kuwi sapa? Tekon Profesor Pardimin. Lah, awak dekne ora tepung kowe. Sing jenenge Ciblek Vertigo itu adalah salah satu keluarga daripada Profesor Pardimin. Cetha jeneng. Keluarga saka ngendi? Keluarga ngendi? Lho, wingi kula niku mampir teno UST, ngajeng tanda tangan bayaran. Iya. Langsung mlebu ten ruangane Pak Profesor Pardimin. Pak, kula nyun barar bayaran. Profesor Pardimin langsung ngendika? Piye? Keluarga. Eh, kuwi keluarga. Maksud e musir kowe ora kok. Kuwi kon lunga. Keluarga, arek keluarga, metura. Keluarga, metura, ora metu bacul cengelmu ngono kuwi. Sabar, sabar, sabar. Nesu omonganmu marai emosi. Kok nesu? Aku teko rumah madang lho iki, Mak. Sabar. Ganting lonyot kowe. Oh, kan kon oleh snack to, kalih bungkusan. Ayo kaya ngene iki lho, lek sing aku males ya. Ora anu, Prof.
Pardimen ki ora sembarangan lho, biyane ki wonge ki wah blobolomo wonge biak yuk, biak nyoh sak sok. Ya ming sok ngene sok ora. Ning wonge luar biasa. Wong Prof Pardimen ki nek ngendika karo aku, nek kowe golek jodoh pas nang UST wae nil. Mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene. Ciri-cirine piye? 4 hal ku opo nil? Satu besar. Besar. Oh, sedang nek kuwi besar. Yang kedua, panjang. Besar, panjang, yang ketiga? Gede to, wong. Keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardimen sing ngendi kok? Ora saru lho kowe ning kene. Iki jone kampus lho kan. Ora saru nang kampus lho. Kandange kampus kok. Kok kuwi 4 hal kuwi? Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Sing berarti keras. Maksudnya iki aja kaya ngono. Maksudnya iki Pak Pardimen iki mau lak besar. Besar ki mergo cacah kene ki duwe besar tanggung jawab e. Aduh, kudu tepan karepmu duwi tepan. Ngono. Besar tanggung jawab e to. Sing keloro mau lak panjang. Panjang. Panjang kuwi panjang pemikirane visioner wong-wong kene ki. Terbukti lho suka alun alun tek yo, pemikirane ra cetek. Panjang. Sing ketelu mopo? Keras. Keras ki keras tekadnya untuk memajukan masyarakat di Indonesia ini khususnya Yogyakarta. Apik-apik iki. Dan maksudnya terakhir durasi yang lama. Durasi yang lama. Ora sing neko-neko durasi yang lama itu dalam mencintai yo, mencintai kampus sesama habluminanas yo habluminallah. Bahkan juga bisa mencintai budayanya. Nah, tak kira durasine sing panjang kuwi lek kuliah ki nang kene iso pirang-pirang taun. Tak kira kuwi yo. Tapi luar biasa. S10 bengi niki enten senior kita Bute, Mbak Dina, Pak Rio. Menika. Wah, kuwi biyen. Kula tak kira ki nganu e apa patunge Mirota Batik. Ngapunten nggih. Lambene Rono. Menika? Pak Sumarti itu mari. Biyen ki arep dadi calon mertuaku. Tujuk Nora Sido ya Pak G. Ini tak urus. Aku kok iso arep dadi calon mertuamu ki kepiye? Loh, Pak Sumarti ki rak kagungan putra. Pak Sumarti wis kagungan putra. Putra-putrane bijir nangis suara. Malah dak kuwi lagu kuwi. Amarga wewat karo jenggoti cuk meneng di sesuk tak jukuri. Baras niki enten pamundutan masuk. Nggih, napa Mas? Monggo. Niki amplop. Sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Jang kalian Mbak Mega saking Denpasar Bali. Waduh. Welok. Nyuwun lagu Sideman ingkang nyekar Mbak Mega sawer transfer 100.000 matur sembah nuwun. Woi. Saking Arta Ruci asli Seropan Delingo lenggah wonten ing Denpasar Bali. Ingkang nyekar sinten Mas? Mega. Mbak Mega. Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Ya langsung dipinang karo mawon. Karang nek ndek utang ora. Menika Mbak Mega. Nggih. Menika Mbak Bet. Mega Bet. Mega Lodon kuwi. Lenggan ning kono. Monggo. Ya ora apa-apa, ngadeke engko, ngadeke engko. Wah iya. Ya nek urung mancing ngadeg ya. Iya. Nyuwun saya mlunggi, Mbak. Beda karo Mas Gatot ngadeke ket mau. Oke iki apa jenenge? Awruh mpring disandhekke wis njur ngadeg. Tegese normal, normal yang kenormalan kok. Iya. Bisa apa sih? Nggih, sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa Mas Da. Ya, wilujeng dalu ki. Aku rada wilujeng dalu ta iki. Wilujeng dalu Mas Da, okay. Mas Kakang. Oke. Okay. Malam juga ayang. Kok ayang to? Heh? Kok ayang to? Apa ora entuk? Lho, lah kan jenengan tau ngendika to, kula niku lak adi wedok. Kok ayang? Apa adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Yang ayangan wae. Ayang kaya anyang-anyangan ya, beda. Beda to. Iya. Yen apa pamundutan si Deman? Anjir. Langsung dipinangkani wae nek 100.000 mengko nek arep tok pek aja.
kok ngono ta? Karena dini wedok ora oleh pelit. Rekening koyo nek njipo rekening ning ngebang duit 100 iki tanggung. Dadi ne wis nak nggone celeng-celeng wae. Iya. Nek dibawani. Nggih, dhuwit ta niki, Mas? Dhuwit ta? Manut. Nggih. Iya. Aku kok takon ngomong apa manut. Ambon njaluk gaya sing kepiye wae. Gaya apa Mas, cengkok bawa kan beda-beda. Oh iya. Kalau diluk sing kepiye wae insyaallah iso. Iya. Nekat-nekat apa? Wiwitane. Suaramu apa? Iya. Wingi sasi November. Wingi minggu wingi rodok anu ora ming rodok jan mbuh geblas nanti suarane. Serak-serak ngomongane. Ya. Niki iki sake nganu sekeseringan jenengan padoni niki lho. Weh, wong aku arang padu kok ya. Dasare kowe iki study tour bengak-bengok ya ora. Mboten nak. Hooh wae. Ya. Yo. Andere sa bocah ki anu yung marai gumun. Gumune ngendi? Sing marai gumun ki nek omongan biasa ki ya kaya liyane. Oh. Ki maksud lo apa gitu? Ya maksudku ra piye-piye ya iya. Heeh. Nek bareng bawa yo padha liyane. Tegese cakepane jaluki bawa iki yo dilakoni iki. Ora ya ngono iya. Patak gundulmu ya iya ya. Yo. Bagianku arep tak dhuwurke. Iya. Aku seneng sik dhuwur-dhuwur. Iya. Aku seneng lekasi kon dhuwur. Setinggi harapan. Setinggi harapan Mas. Harapan, harapan mendapatkan Mbak Anggi. Wah, ya ora apa-apa. Nek harapane dhuwur nek apa jenenge nek kasembatan ora masalah. Iya. Soan menyang kota gede. Kok kaya suluk to yung. Ado-ado ya men. Neng tibone kok. Iya. Bentara terus kayung yun selendang kuning kang saking wukir. Ayo kowe sing aku naik rendah-rendah ku ora tekan. Suara kurang permana ning wasesa ngro becat anduk betane no nek ning rendah ngisor ya nada ngisor iki tekan terus iso awet suwe. Ya, aku nek nang ngisor iki apa jeneng ora awet suwe. Apa nih sing awet suwe iki Mas? Maksude cengkoke iki lho, nek mungkin apa suara gede ngono kan ora ora suwe. Iya. Ngungrung marang bendoro dia sulestio pijer ngencangake katrok ngencangake alis ngencangake napa Mas Wau katrok alis alis tuh apa terus terus no Thank you.
rogo ki unik-unik kabeh. Oh. Kae sing demung sing siji udu Mas Andia lho. Lah sapa? Mas Duble Kencana kae. Kaya sembrana Duble Kencana. Juang kae. Iya, kae ganti to. Katoke diculi nganggo jarik. Iya. Katok dawa. Wayah arep icul jarik ki katoke lak guane ngempyak. Kok ya jenengan ki sembrana ngoten iku to? Aku senengane sembrana. Ning nek kowe ora sembrana aku ya. Ora dolanan aku. Apa nek pengen rene yo? Ganggu ae iya. Yo. Luwih becek padenono. Timbang berpisah. Hey, oh, hey. Kae, kae, kae. Mas Jan. Heh? Pripun? Penak, mantep. Apa nih sing penak? Langgame iki lho. Nggih. Suaramu barang. Iya. Iya. Uripana Hey!
bayang ngene iki. Iya. Mbak aku arahin joget, Mbak. Enak joget aja nang panggung. Loh, lah pripun to? Nang kon liyane wae. Iya. Uripana. Hey! Joget ning arepanku. Ya ampun. Heeh. Bute. Piye? Bu Sotel. Heeh. Iki anak buahe Naruto po. Anak buah Naruto. Nganggo kae. Dudu iki durung. Oh, kae. Iki awalan. Dudu. Awalan. Sing kering kule teko nggawa empyak. Ora tegone wong ambro kabeh. Kuwi iki mbiyen bakul permen. Permen sor mento. Oh, kuwi. Sarmento iki kok ora kuwi. Udan, udan. Oh, udan. Kalae iki cemeng karo udan. Tapi luar biasa didelok saka njaba. Beliau adalah penggemar satu buah lagu yang sudah pernah menjadi legenda. Kok kowe rati ya? Eh deloken saka kae. Saka apa nih? Beliau adalah penggemar lagu Caping Gunung. Weh. Mergo kae capinge kaya gunung rum. Oh. Tapi luar biasa mereka kreativitasnya luar biasa. Iya. Ya. Untuk mengapresiasi seni budaya okay. Macam-macam. Iya. Seperti bapak-bapak yang di depan itu, kita perlu apresiasi juga. Iya. Dan luar biasa itu ekspresi om. Mereka. Iya, ekspresi. Bahkan ada yang misal lagi dari segi kostumnya nyon sewu, dari segi penampilannya sendok mau oleh dosku marah no sendok mulane makane tahu dijikui bapak ikan gih ikan no stikere ikan no stikere rombongan apa oh nari latar ikan oh ini stiker penari latar apa yuk dari trio Gigul Jogja loh trio jadi kalau bapak-bapak ibu-ibu ingin meng nanggap. Menghadirkan mereka bisa dihubungi ke nomor 08 0821 101460691 langsung nek pengen gawe-gawe kalih trio Gigul trio Gigul jenengan niku ajeng supitan syukuran terus mantenan sripah nggih saged kok. Nyawu sripah barang kok. Maksudnya gue penghibur sing kesripahan iku mesti. Oh iya bener lho. Karena nek jenenge wong kesripahan kuwi mesti sedih. Kudu. Ala sing nglipur. Iya, nglipur sing bener-bener iso membahagiakan. Ngono lho. Ngono ya. Iya bener. Wes dine tebang napa niki wau? Sesideman. Sesideman. Nggih wis siji loro pat enem tu. Sidane pitu glow. Iki anu ceria. Main apa jenenge? Piye yo? Men iki masalah pamundutane ora ana to sithik, mung siji mau. Nggih. Heeh. Iki ngedeke sinden wae. Wah, sinden iki. Sabare Mbak Mega ana. Mbak Mega? Nggih, wah yo diteke. Mbak Sinten. Ha iki. Mbak Sinten, Mas? Anggi Harmadi. Oh. Anggo Harmadi. Mbak Sinten? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi Harmadi. Mbak Anggi. Sing jenengan senengi sing pundi? Nen. Ah seneng kabeh nek. Oh, seneng kabeh. Ya bener, sing jenenge dalang luar biasa, dalang sing pentasil akeh. Ora anggo pedhot. Seminggu nganti ping 8 ya. Kabeh sinden. Seminggu iki nedine dia mek ping 7. Nah, niki aja. Selanjutnya Mbak sinten wau? Mbak Anggi Harmadi. Mbak Anggi. Ya, ya sebenarnya disepati lah. Yo. Kendal Mbak Anggi. Oh, saya main
ngomong-ngomongan sih. Wah, pengen ngomong-ngomongan sih. Mbak Anggi, lho Mbak Anggi niki tes sekolah napa sampun rampung? Wayangan kok takoni sekolah napa ora? Sopor kowe. Lah iki kepiye terusan? Wancine lho, saiki iki wayangan ora tau isih sekolah apa ora. Lah ampun wangsul kek niki wayangan. Oh, pun Pak. Saniki wancine le sekolah mau kok ya? Mau. Mau mboten wong prei kok. Oh, mboten. Oh, wong prei Mas Yusuf. Setu. 5 hari sekolah. Heeh. Jenengan tesih sekolah saestu, Dik? Nggih. Napa kuliah? Kuliah. Oh, kuliah. Oh, kuliah. Ten pundi, Mbak? Wonten kampus. Oh, lah iya. Ayo, kuliah ten kampus. Kampuse pundi? AKN SBY. Oh, AKN. AKN SBY. Akademi Kebidanan. Kok kebidanan? Bidan plotot gundulmu wae. Lah AKN kok nang kebidanan. Ya rapot. AKN apa, Mbak? Akademi Komunitas Negeri Seni. Seni. Oh, Akademi Komunitas. Komunitas Seni. Seni Negeri. Negeri Seni. Dan Negeri Seni dan Budaya. Oh, kuwi koncone isi karo UNJ. Oh. Nggih. Besok berarti nek lulus jadi dokter. Kok jadi dokter? Dokter kesenian? Oh iya. Oh iya. Nek kuwi arep jadi dokter cintane Mas Harmadi kok. Mas Yusuf wis senengane kok godho lho. Ayo men sing digodho ra meng aku terus. Alah niki to. Ngerti kula. Sing di sing gendel iki. Iki wong. Iki jenenge Ketut. Ayo Ketut Darmadi. Ketut Darmadi. Dadi dokter. Dadi dokter cintane Rus Bandi. Mergane ngopo om pisan wis klenger dene. Eh, turne pas dasare kaya penyuka pria. Oh, bos tenan. Penyuka pria. Ya ampun lho. Tenan. Mas Yusuf iki dalang kondang iki lho. Sejenenge Mas Ketut Armadi. Heeh. Lho, priyane saka Sambi Pitu, Gunung Kidul. Yes. Langsung menuju ke UST. Sambi Pitu. Sambi Pitu. Sambi ping pisan wae klenger ya. Sambi Pitu. Jenenge ya, ya sih. Mbak Anggi, lagune apa? Lagune? Mas Da kalau wau wonten ingkang ngersakaken langgam ali-ali. Oh, nggih. Saking Pak Jen saking Kalimantan. Oh, Kalimantan. Sampai Kalimantan. Iya. Kalau wau sampun transfer wonten rekeninge Mbak Mega nyuwun. Ya, ali-ali. Mas Yusuf. Nggih. Wau le transfer ten rekeninge Mbak Mega. Niki sing nyanyi Mbak sinten? Mbak Anggi. Nah, Mbak Anggi sing nabui sapa? Sing nabui Mas Ketut. Oh, yogane. Ah, yogane enten Mas Bronjong, Mas Rus Bandi, kathah pokoke enten Mas Juang barang. Juang. Nah, mengke ditransfer ten nggen kula nggih. Ora iso, lah ngopo? Lah mengke kula kan sing dadi makelar. Makelar nyaluk padha wae. Ah, gitu Mbah mercon tahun baru. Nggih, monggo, Mbak. Mercon botolan. Ya, tiba wani. Minta rintingane sing anu piye ya? Rintinganipun, Mas. Iya. Kang Mas ngono sing anu. Ada Ketut. Oh, menyura. Oh, jaluk menyura. Jaluk esok tegese. Salmi dodo. Kulo wae kuwi rasane. Aku sak gatel nek ana rintingan. Apa mau? Apa mau basa Inggris? Hah, ora aku ora basa Inggris apa? Basa Inggris mau apa? Ora yo. Apa solmi? Solmi dodo. Dodoli dodoli. Anak buah Pak Pak itu. Minde kemo tak degemi menengo. Anek minde kemo tak degemi menengo. Anggone emet. Den. Ya ya. Tenang. Pada selerane pada ta dhuwur nggih lihat ce lali priya bagus aja ngisruh ora ali kusule kula
suarane apa ya, entering suarane. Iya. Acak yang gap sepele. Bentar. Pikir sedih rinten dalu Ramadan entak napa sa mboten niku. Oh iya, ketok ketok kewala, nek kira ketok ketan kemale. Nanti nanti besok apa bakal bali yomong kang Mas Hermati yen bali bejo geni jeneng orang legena. Wah. Ya. Ngagem
dan nyamleng tenan jung nyamleng wes. Wah anggere sing nembang Mbak Anggi sing gender Mas Hermadi. Wah kelaperan banyak. Iya. Kok Hermadi dong? Ya kuwi jenenge iki Ketut Hermadi ya. Ajel wae Ketut ngono wae. Hermadi rupa tembang ali-ali. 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 Langsung yo alus. Apa masuk yo ora isin to dhewe. Maksudmu panjenengan sebagai Rio Sudreng angkringan. Ora nembang apa? Be. Wah, nyelepeke. Nembang ya, nembang. Yo, sing lagi viral Om. Yo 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 yo. Go. Gundul gundul. Ora kowe ora viral. Lagu lho kuwi. Gundul gundul pacar. Apa? Derek. Sing lagi viral pokoknya. Mendo wedoan? Ora. Kuwi lagu suwe do lali kanca-kanca. Oh, suwe. Lagi viral sing Sucat Telat Pok. Kae wong kae. Kuwi apa meneh? Ya lagu Tahlil Thailand. Oh. Waduh kok nganggo siji loro telu. Mangku purel kuwi lagi viral. Oh, mangku purel lagi purel ra menyang lagian. Oh. Iya. Menyang bojone dhewe-dhewe. Yo. Mangku sinden ngene. Apa manut wis pokoke. Iya, Pak. Gandeng ora ana pamundutan. Sing iso gamelan. Mendem wedokan apa Mister Mendem? Mendem wedokan mohon Mas. Yo manut. Mendem wedokan niku lagu lawas. Ning sakniki lagi diunggahke kalih Mas Deni Caknan. Oh, trending satu musik lho sakniki. Mendem wedokan iki. Mendem wedokan. Alah, mosok mboten hafal to? Mboke. Hooh, hafal-hafal iki kuwi. Ya ra yo yo dijajal. Coba tut, cepiro tut. Cepiro. Tut ta tut wae lho kowe iki nggo. Mboke. Heeh. Mboke. Ha. Sing nandur timun iki. Eh, putu. Heh. Kae entit. Iki simbok, simbok, simbok. Sing kabur kang ini. Eh. Ha kok malih to. Simbok-simbok watang kuluwe nek simbok-simbok sing kabur kanginan niku dalan anyar. Oh dalan. Dalan anyar. Maksudnya dalane dalan anyar. Kuwi. Harus sapa? Oh, kudu kuwi. Anyar. Wis simbok-simbok kuwi. Ning dalan anyar ngemis karo sapa? Lho, kok ngemis, Mas? Kok ngemis to? Ning dalan anyar kowe karo. Iki mau lagune apa? Ngono. Iki mau lagune apa? Mendem wedokan. Oh ya wis pinangkani langsung. Iya. Yo, langsung. Ya selak. Yo. Yo. Kedrukan lho, Nil. Wis to. Kedruk e wisan. Ketoke cocok nek dadi tok kunjalo dikawin ke aduh enak tenan aka rasa pedole salah ya nganggo ora ora nganggo ora nganggo ora kuwi ora nganggone apa. Oh, iso ora liwat tol saiki yo nganggone lewate apa dalan biasa dalan biasa melu Google Map. Karo sapa tole sing penting apa ana nyawane. Si
iki mbok wis mantep wedok aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen katamu ora gampang wong lo Mas Andjo lo kemat nganti cengengesan kok piye? Lah iya. Ah Mas Juang barang kae piye lek kematke Mas Yusuf? Nak Mas Andjo kae ket bayi lahir cenger ki ngono kuwi terus wetane. Kene iki terus. Amplenge terus ngono kuwi wong biyen pas lari kene keceneng ki wetengen. Kaya jo. Ora jan ngono kuwi.
Ngono kuwi kayak lain-lain kaya Joker. Lha tapi sak rarane sedulurku lanang sing ngono kuwi. Tapi luar biasa Om, sak menika nggih enten ing wengi niki enten Pak Gatot Jatayu. Mana Pak Gatot? Pak Gatot. Itu. Dolopnya Indonesia. Ya, dolopnya Indonesia. Waktu almarhum Pak Seno masih Sugeng, beliau sering aktif ya. Aktif. Oh, jadi kayak dolopin gitu ya. Dia memang manusia dolop dia. Dolopin ya. Tim support. Enten banyak lah pokoknya teman-teman semuanya. Matur nuwun. Betul-betul sekali. Ya, sing kira-kira anu. Iya, Patih Pragoto ora apa. Sop, sinten Mas? Ayo, Mas Gatot kae mau kae. Oh, Mas Patih Pragoto. Patih Pragoto. Nek kae Patih Pragoto kentekan kostum. Dadi yo mengko topi diwalik ngono. Iya. Nika sanes Patih Pragoto sajane Mas. Lah ning apa? Anake buta rambut geni. Ora ngerti to. Apa? Wayang paling ampuh ning sak meniki sapa? Loh, Pak Janoko Resna. Bimo. Ah, salah. Gatot Kaca. Salah. Sapa? Arjuna. Arjuna. Janoko. Salah. Sapa? Wayang sing paling ampuh saka pojok kono sampai pojok kene, Om. Sapa? Tante, kuwi jenenge buta rambut geni. Ya mengko kok iso? Ora kuwi kalah kuwi tetep. Mbokne buta rambut geni. Loh, kok iso le? Loh, nglareke buta rambut geni ora kemata kok. Ora ngerti, kae yo ana pemadam kebakaran kok. Sembrono gak. Aku ora dilareke ditatah kaya. Oh, ditatah. Dibattle. Dibattle. Nek Pak Gatot ki duwe anak kembar jarene kancamu ta, Pak? Apa ne? Pak Gatot sing kembar kancamu kae, kancamu. Oh, kembar kuwi sekolah nang kene yo an. Wes saiki nang kene to? Oh, sekolah nang UST. Oh, kembar jenenge sapa, Kak? Nini karo Nunu. Heh. Kembaran anak. Sapa, Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Di sekolah nang kene kancaku mbiyen. Heeh. Ning Karang Perkembangan Zaman si Nini ki melu facial warna-warna si Nunu kan wonge lugu. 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 Wah, ya tetep ora tau neko-neko. Ora tau neko-neko. Arep kembar kita tetep ana perbedaan. Ora, makane nek Nini kan facial putih perawatan. Putih kok. Nini putih kok. Nunu e? Ireng. Ora tau perawatan. Sing Nunu ora perawatan. Sing Nini ki kuliah nang kene. Lho sik to. Pak Gatot duwe anak kembar. Kembar. Oh, jenenge Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Sing siji iki lugu. Lugu. Sing siji gaul, perawatan kuliah. Jenenge Nini. Nini. Kuwi gaul perawatan. Nini. Oh, putih bocah. Anunu e ireng. Ra melu perawatan. Sing Nunu iki wonge lugu ora warna-warna. Oh iya, heeh. Nek wonge iki ana Nini iki rambuté. Nek wonge rambuté nek Nini. Nini iki rambuté di rebonding semir abang kae. Lurus e. Lurus rebonding lurus kae Nini kuwi. Nek Nunuke rambuté kriting kok ngono kuwi. Heh? Nunuke rambuté kriting. Beda, Dik. Salu. Ora rame neko-neko. Ora neko. Nunu iki wonge kalem ora reko-reko. Rene kok ora. Lha ning iki pas wisuda kan boncengan kan. Ya boncengan pas wisuda ngono boncengan. Pak monton ini Nunu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi nggo jeglongan kono kuwi ra aku gesik. Tibon ni Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak playone kae. Playone Nini iki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nunu licet. Luka. Niku sak bonceng ke sapa? Nini. Nini sing arep. Nini sing arep. Bonceng. Tiba kabeh. Tiba kabeh sak loro kuwi. Nek Nini ora apa-apa. Nunu e blicet. Yo dibalsem apa dipremadel tambani apa? Wah, ya perih diremason kok ya kuwi. Oh tak kira. Oh makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunu e gundul. Sakarepmu. Sakarepmu. Merlicet to, terus potong, mepet mari. Dipotong lihat dijahit ki dipotong sike. Dipotong. Dadi nek dijahit, nek dijahit ki dikerok sike. Nah, melicet bathuk e nggih Om, ning pilingane lho. Nunuke jahitan. Nunuke jahitan ditensok. Eh. Nunuke Nini iki jahitan. Kuwi mau, Cek. Ora kok perkara kowe. Nunu e gumah lho. Kok ngawur, mules otak iki gak karo otak lho. Gak karo otak iki gak karo muntah. Iya, gak karo otak. Bener. Iki ya wis tau gak karo otak kok ya. Kowe tau gak karo otak apa?
Tahu. Apa kau yang diutak? Lo ngece. Dwi. Biyen iki nang kene iki sekolah kene iki leluhur kesenian iki asline iki sakjane ya nang universitas kene iki lho. Tenane? Universitas apa iki jenenge? UST. UST. Apa kuwi? Lho, Universitas Sarjana. Sarjana. Apa? Ya. Sarjana. Kuwi iki leluhur kesenian iki asline lahire malah saka kene. Saka kene kok iso? Lho aku ki ambian ya ajare ya nang kene kok. Oh pian ajar nang kene, ajar kesenian apa nen? Ajar kesenian jarene lho nek misale kowe arep nglipur wong-wong, kuwi ki ora mek waton nglipur nang ya nganggo sinaon, nganggo ilmu. Lah iya. Oh ayo terus. Lah ilmune enten apa mbawon, Mbah? Aku ya ngono. Heeh. Ilmune ki ana alam-alaman. Ana cangkriman ngono kuwi. Sampar sandung barang kuwi. Oh, nek alam-alaman ki cara dene ki nek saiki ki kaya stand up comedy ngono kae lho. Oh, kaya model monolog-monolog ngono kae. Omong dhewe. Contone piye, Dik? Omong dhewe iki kaya tanggoku omong dhewe, sok omong dhewe. Kuwi edan. Eh, tanggomu edan kender kae. Beda to. Kuwi ilmu saka kene kok biyen leluhur kuwi. Wah, alam-alaman ki kaya kuwi nganu nganggo perbandingan. Heeh. Mm-hmm. Ana wong tukang ngombe karo wong tukang udut. Mm. Oh, berarti alam-alaman kuwi perbandingan. Iya, ya. Ana wong tukang ngombe karo ana wong tukang udut. Nah, kuwi kuwi ngadake percobaan. Percobaan. Sing tukang udut kuwi dilebokke kamar blung. Disediani kabeh merek udut cemepak nang kono. Sing seneng udut. Sing seneng udut. Lebokke kamar disediani udut berbagai merek. Heeh, wis dilebokke kamar kunci ceklek. Wah. Sing peminum ya padha lebokke kamar blung. Disediani kabeh merek minuman, lebokke kamar kunceni blok. Selama setahun. Dan nanti Deng. Aku nang kene. Oh, ora ngejak-ngejak lho. Heeh. Selama setahun. Uji coba. Yeah. Dibuka lawange. Diar. Sing peminum, wah, mati mengenaskan, kering keronta. Mergane opo nel? Ha yo minum setahun ngono kuwi. Ngombe setahun. Heeh. Mereke wutuh. Wis kabeh wae ana. Ha, sing ngerokok? Sing ngerokok piye? Blong dibuka, mati. Bosok mesti. Ora. Malah sumringah seger kok, ora kenapa-napa. Ah kok iso? Mergo lali ra nggawa rek. Lah ya kuwi jenenge ilmu. Ilmu ora oleh nesu, ilmu kok. Iya. Ora oleh nesu. Nggih nek pantes ilmune wonten niku dan iki. Lho, saya mbok omongke mau saka alam-alaman terus cangkriman campar sandung. Ana cangkriman. Cangkriman iki yo ora oleh nesu. Cangkriman iki Sleman ngono kae to? Cangkringan. Oh. Ana kuwi kaya ngene iki modele sing kae. Kowe ngerti? Bedane lontong karo tempe. Ya. Oh. Bedane ora padha. Iya. Bedane apa? Oh, iki ngene, iki ngene. Iki arep nerusi lakon. Lakon kuwi. Oke, siap, Mas. Iya. Heeh, arep nerusi lakon. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, ya. Ngene pamurutane, ke sing ngresake lewung to? Iya. Ya, lewung. Siap. Dienggo penutup. Iya. Langsung wae kabeh. Kur. Iya. Oke. Yo, Bul. Yo, joget. Hey, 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 hey
kemana-mana. Saya terus. Bisa. Yo. Dipinangani kabeh yo pamunutane heeh nduk ayo neruske lakon yo kae para sata Kurawa arep padha budal kabeh wo iya ayo didelake heeh ngetutke heeh yen kaseng prawara kasawa Koroko Bumi wang gegatari Suara ning tatakku Murung Para panjriting tuwa Rangga Bende peri munyo sauran mangungkung